dereng ngantos purna nggane imbal pangandika ora kaya suwane Jayanggoda repepeh pindha sata manggih krama. Bagya sak praptamu Jayanggoda kula nuninggih awit saking pangestu dalem Gusti kula ingkang sinuwun winantu karaharjan sowan kula pangabekti kula kunjuk pukulun Prabu yen ingsun tarima jeneng sira nyaoske pangabekti ora liwat amung lumunturing astutining ingsun tampanana kawula nuwun sangeting pamundi kula lungguh kang prayoga Anggoda ih sampun boten nang setunggal menapa. Anggoda kula Rama prayogakno nggon musuhan i sampun boten kirang setunggal menapa lamun wis satata nggonmu ngadhep mengko sak wanci-wanci didangu ditimbali supaya matur kudu aturmu matur ingkang kanthi cetha kepiye Purwa Madya wusananing laku kowe budal tumuju ning negara Ngalengka. Kula nuwun sedika ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Anggoda kawula nuwun. Wektu kang wis kepungkur jeneng para nyuwun palilah marang ingsun. Kowe nedya ngluruk ning negara Ngalengka. Kuwi sejatine wis bisa kok tindakke apa durung? Pangestu dalem sampun kula lampahi. Wis tekan Ngalengka diraja ngadhep Prabu Dasamuka sampun. Sawise bisa ngadhep Prabu Dasamuka terus perkara apa ingkang kok rembug bareng karo Dasamuka dadosna kawuningan sak samunipun kula ngadhep wonten ngersanipun Prabu Dasamuka kula namung ngengetaken dhateng Prabu Dasamuka supados anggenipun ngunduraken Gusti kula Rekyan Warasinta wonten asta paduka menika sampun ngantos dipun rendi-rendi. Prayoginipun daya-daya ingkang garwa dipun kunduraken wonten asta paduka. Kowe matur kaya mengkono kula nuninggih mekaten. Lah terus wangsulane Dasamuka kepiye? Bareng kowe matur kang kaya mangkono. Ih, dadosna kawuningan. Sak sampunipun kula ngaturaken perkawis ing kados mekaten menika wau Prabu Dasamuka ketingalipun dereng rila menawi badhe ngunduraken garwa dalem Gusti kula Dewi Rekyan Warasinta. Lah sak sampunipun kula ngertos menawi Dasamuka dereng rila ngunduraken Rekyan Warasinta mila lajeng kula tantang Dasamuka nek pancen kowe ora gelem balekke Gusti Rekyan Warasinta ana astane pepundhenku pukulun Prabu Bathara Rama. Ora sah perlu kowe adu arep karo Gustiku ingkang sinuwun, cukup Subali putra ingkang saguh nengker-nengker gulumu kula ancam mekaten lajeng wonten kaelokan. Kaelokan kepiye? Kaelokan piye Anggoda? Prabu Dasamuka mireng menawi kula ngaken Subali putra Dasamuka lajeng mandhap saking dampar kencana merepeki dhateng kula dipun rangkul mewah lajeng dipun kanthi lumebet wonten sak caketing kedaton ingkang nalika kula semerep menika kasunyatanipun pancen risak awit rumiyin dipun obong dening Kakang Senggana. Oh ngono Anggoda kula nuwun inggih
Saksamunipun kula dipun rangkul tuwi dipun tuntun, dipun gandeng kalian Prabu Dasamuka, kathah-kathah pangendikanipun Prabu Dasamuka. Menawi kula lajeng gancanging carita dipun aku putra kalian Prabu Dasamuka. Kowe diaku anak karo Dasamuka. Kula nun nggih. Kowe diaku anak karo Dasamuka piye sing kok karepe? Ih, waleh-waleh menapa? Saksamunipun kula matur menawi kula menika yektosipun putranipun Kanjeng Rama Resi Subali. Lah lajeng kula dipun aku putra awit pangendikanipun Prabu Dasamuka antawisipun Dasamuka kalian Subali menika sedulur. Dasamuka nganggep Kanjeng Rama Resi Subali menika kadangipun sepuh. Kejawi kadang sepuh nanging inggih kepetang gurunipun. Nah, pramila ing sae menika Prabu Dasamuka ugi ngendikaaken bilih sakderengipun pecat sukmanipun Kanjeng Rama Resi Subali. Resi Subali nate mertungkas nate paring dawuh dhateng Prabu Dasamuka supados menawi benjang prisa wonten kethek ingkang digel buntute pekoh lakune kelawu lese menika kedah dipun ayomi awit menika putranipun Resi Subali. Lah mila ing sae menika Prabu Dasamuka badhe nindakaken menapa ing sampun dados kesaganipun. Kula dipun aku putra. Mewah Prabu Dasamuka ugi ngendikaaken menawi yektosipun kula menika malah prayogi dipun muktekaken wonten Ngalengka. Mboten kok kedangon nglosot wonten ngarsa paduka pukulun Bathara Rama jalaran Prabu Bathara Rama panjenengan dalem menika ingkang jalari sedanipun Kanjeng Rama Resi Subali lan kula ugi mboten dipun keparengaken ngayom dhateng Paman Sugriwa awit Paman Sugriwa menika tumrapipun Kanjeng Rama Resi Subali dipun anggep tiyang ingkang licik lan kula ugi nembe ngertos menawi estunipun Kanjeng Rama Subali menika dumugi ning seda menika awit saking pambudidayanipun Kanjeng Paman Narpati Sugriwa ingkang minta sraya dhateng paduka. Estunipun sakdangunipun kula mapan wonten negari Ngalengka rumaos goreh rongeh ingkang dados raosing manah kula. Saksamunipun kula ngertos menawi sedanipun pepunden kula iya saking tanganipun saking pambudidayanipun Paman Narpati piyambak menika ora dados bingung raos sing manah kula. Lan kula ugi nembe ngertos oh terangane ngono lelakone. Paman Narpati kasunyatanipun tega mentala dhateng sedanipun Kanjeng Rama Resi Subali. Sinaosa ingkang nindakaken ingkang merjaya menika paduka pukulun Prabu Bathara Rama. Anggota nuwun wonten pangandika ing dawuh Paman. Sakwise kowe dikandhani Dasamuka perkara kang kaya mengkono, terus merkitik atimu, terus rumangsa sengit karo Sugriwa ngono sing kok karepke. Mboten kok ngaten, nanging kula menika namung lajeng bingung raos sing manah. Lah kok tekan semono ing atas Subali menika kadang paduka werda utawi kadang sepuh panjenengan kok lajeng tega mentala merjaya nanging kanthi minta sraya Prabu Bathara Rama. Mila leres pangendikanipun Kanjeng Rama Resi Subali menawi Paman Narpati menika nuwun sewu licik ingkang dados tumindakipun Bedyaganala. Kowe bali saka sangkan-sangkan ora wurung nyocok atine wong tuwa. Ora minggati cara pun nyawamu. Pilih. Kados pundi Koko Prabu? Ora perlu kuwatir Yayi. Watak wantune Yayi Narpati Sugriwa panjen kaya mengkono. Menapa kepareng kula tututi? Ora sah senggono. Mengko nek kowe sing nututi ora wurung kowe malah dadi sasaran.
kurang bejane kowe melu diuring-uring karo pamanmu Narpati Sugriwa. Ayo Dimas Murdaka lan Dimas Gunawan Wibisana derekno pun Kakang nedya merpeki Yayi Narpati ngleremke atine Yayi Narpati. Monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Bedyaganala kowe sumengko nedya budhal ning negara Ngalengka. Ora urung tek-entekane oleh-olehane bareng kowe muka ning negara Ngalengka kepethuk karo Dasamuka. Didongengi werna-werna sing dadekke goreh rongeh rasaning atimu. Kepara Dasamuka ngunekke Sugriwa dianggep wong ingkang licik, ora wani getih. Aku ngancam patine kadangku dhewe Kakang Resi Subali nanging minta sraya karo pukulan Prabu Tara Rama. Kowe wingine ora minggat nang Ngalengka ora krungu kabar sing kaya ngono. Ing semu kaya dene kowe ngaturake yen to bingung rasaning pikir ngerti nek patine bapakmu Kakang Resi Subali merga sejatine panjen aku ingkang nyuwun tulung karo pukulan Prabu Tara Rama. Ning matine Kakang Subali kuwi ana jalarane. Aku tega mentala karo Kakang Resi Subali. Pukulan Prabu Tara Rama tega mentala mateni Kakang Resi Subali kuwi ana dasar-dasare, ora kok ming waton mateni. Bab menika estunipun kula mboten mangertos. Lan yektosipun kula mboten menapa-menapa jer sedaya sampun kelampahan. Namung kemawon kula nggih namung bingung dene kok ngantos tumindak kados mekaten anjalari sedanipun Kanjeng Rama. Menika rak temtu wonten perkawis ingkang wigati. Ingkang leres pundi nglepat pundi kula dereng saged ngaturaken nanging ingkang baget kula nampi rembagipun Prabu Dasamuka menawi Paman Narpati Sugriwa menika tetep dipun anggep satriya ning licik. Amargi nyuwun tulung kalian Prabu Tara Rama supados Prabu Rama merjaya Kanjeng Rama Resi Subali. Balenana kowe ngunekke licik meneh karo aku. Ora mulungi diaida mati dening aku Jayagoda. Pilih. Ayo, sabato. Iki jaluanmu.
bencet siramu. Endah-endah anake Kakang Subali wurung rawurung kecokan laku angkara murka kaya bapakmu. Mongko kowe bisa urip nganti semono gedene kuwi lamun to tanpa pambudidayaku. Aku ora ngayomi kowe kanthi lain apa rila lair trusing batin mudhar wingi-wingi kowe anggoda. Ewa semono kowe wani-wani melu-melu kaya dene Dasamuka ngunekke Sugriwa licik bisa mateni Kakang Resi Subali dadak minta Sraya Prabu Rama. Nek ngono ora ming bapakmu ingkang kudu tumekaning pati kepetung kowe ora urung aku ya arep tega mentala karo kowe. Aku sepet nyawang kahananmu ora urung tak untapke nyawamu mengko dhisik Yayi Narpati. Yayi Narpati Sugriwa, nuwun wonten pengantiku ingkang dawuh. Leremna rasaning ati, aja banjur sumengka. Yen tumindakmu tanpa pitung, yekti bakal mbebayani. Lah kok malah kowe arep salin bubukan, arep mateni anakmu. Jayanggoda ki kepiye? Kula mboten trimah. Awit piyambakipun dumugi wonten negari Ngalengka. Gampilipun sampun mangan racun. Piyambakipun sampun ngulu jenu saengga piyambakipun gadahi pemanggih menawi kula menika dipun anggep licik. Anjalari sirnanipun Kakang Resi Subali senajan to kula minta Sraya wonten ngersa panjenengan dalem Gusti kula ingkang sinuwun. Terus kowe arep tega mentala karo anggoda. Mboten kula tegakaken badhe kangge menapa? Pilalu kula sumerep gilang-gilang kuwandanipun Jayanggoda tinimbang mangke dados wisa dados eri tumraping gesang kula. Apuranen kabeh dosa keluputane Jayanggoda. Jayanggoda mau nggone matur durung paripurna. Mbok menawa bakal dituntaske dirampungke nggone matur. Yes karepen Jayanggoda matur ana ngarsane ingsun luwih dhisik Yayi Narpati. Oh iya. Menawi mekaten namung kula sumanggaaken. Jayanggoda tangiya tumuli matura ana ngarsane ingsun. Mbok menawa isih ana aturmu ingkang durung bisa kawetu merga kegawa saka pakartine pamanmu Narpati Sugriwa. Leng-leng lalu angulati surya mangrangsang wayah Kacutna aturmu mbok menawa ana ingkang durung kok aturke kula niki. Iya menika ngambali atur sak sampunipun kula ngadhep wonten ngersanipun Prabu Dasamuka. Kula dipun anggep putra dening Prabu Dasamuka. Nalika wonten Ngalengka kula dipun jak pesta raja. Dipun ombeni tuwak waragan. Sakwarnining inuman ingkang saged dadosaken wuru. Namung kemawon rening kula sampun mireng pangendikanipun Paman Gunawan Wibisana ingkang paring dawuh tuwin ngengetaken dhateng ingkang abdi Jayanggoda wonten Ngalengka kedah ingkang prayitna ngatos-atos sampun ngantos gampil dipun rimuk utawi gampil dipun bujuk. Lah mila kula kedah awas eling. Kula senajan ngombe ning boten kathah anggen kula ngombe. Dadosipun
boten ngantos ambruk wonten jerambah. Kosok wangsulipun Dasamuka ingkang kekathah anggenipun ngunjuk ngantos geladran wonten ing jerambah. Iya Jayanggoda. Sak sampunipun Dasamuka ambruk wonten madyaning jerambah. Kula lirik ingkang dados makutanipun Prabu Dasamuka kula jontrot dadanipun dawah kalenggak Makutra kula saut lajeng kula beta wangsul menika wau. Dadi kula kasumbadan mboyong makutane Prabu Dasamuka kula nukun niki mila sampun kaya ngapa wujuding Makutra kagungane Prabu Dasamuka menika kula aturi nampi Makutra kagunganipun Prabu Dasamuka. Kagiat mulat risang Rama Dewa Anggoda nuwun wonten pangandika ngadhawuh. Kowe kok ngelirik makutane Dasamuka kuwi sing kok karepke piye? Niat kula menawi Makutra menika saged kula rebut, kula beta wangsul. Menika saged minangka bukti bilih lampah kula menika saestu dumugi wonten ing negari Ngalengka. Oh ngono, kula nuwun inggih. Nanging kejawi mekaten kula nggih gadahi niat. Niatmu apa? Makutra menika badhe kula caosaken pepunden kula. Pepundenmu sapa? Kanjeng Paman Narpati Sugriwa. Supados menawi Paman Narpati Sugriwa ngagem Makutra kados mekaten menika saged nunggak semi sinaosa nuwun sewu kados dene ngembari agem-agemanipun pukulun Prabu Bathara Rama nanging reneng jejering Narpati sami-sami Narendra rak mboten dados menapa. Mila niat kula Makutra menika badhe kula caosaken pepunden kula Paman Narpati. Bedyaganala Anggoda nuwun wonten paring adhawuh. Wermi sungsungke Makutra colongan karo kok kayake wong tuwa. Ora sudi aku nampani Makutra colongan kaya ngono kuwi. Saya ngece karo wong tuwa, saya nyepelekke karo wong tuwa. Aja takon dosa dugang rampung nyawamu. Ora patut banget dipunjung aku barang colongan leng ngrebut kakek aku. Ora patut. Pilih. Upamane kelakon Makutra kuwi upamane kok pisungsungke aku kok caoske aku njur kudu bungah-bungah ngono ya. Njur seneng kok anggap aku ngrasake seneng mergo kok punjung nganggo Makutra kencana. Oh, Anggoda. Ora sudi aku nganggo Makutra colongan, Makutra lemu ngrebut. Jur aku seneng ngono kok punjung nganggo perkara kang kaya mengkono. Nek panjenengan munjung wong tuwa, nek Makutra leh
ndandake utawa olehmu ngiyasake aku gelem nganggo. Nek mung barang colongan ora sudi aku nganggo. Dasare aku ora bleren, ora penginan aku. Aku ki nganggo kupluk wis seneng kok. Ora usah kudu nganggo mekutha. Ih, ngaten menika rekanipun kula menika namung badhe mulyakaken paduka. As mulyake piye? Mulyake kok dicolongke. Lah nek kowe iki nyelengi upamane kowe iki sregep nglumpukke dhuwit terus kena dienggo tuku emas sing cukup dienggo gawe mekutha. Lah kuwi kok caoske. Pun Rama ora apa-apa, ning nek ming direbutke karo apa saka Ngalengka diraja. Lah upamane mekutha kuwi sesuk tak nggo, terus aku kepethuk karo Dasamuka. Apa Dasamuka ora ming mesam-mesem? Galu kae. Kae arep Sugriwa kae nganggo mekutha ning muka iki mbiyen mekuthaku. Kae sing nyolongke anake. Ya ora, apa ora ya malah ming aku kewirangan. Mula ora sudi aku kok punjung kaya mengkono. Pancen kowe iki kaya bapakmu Kakang Subali. Ketoke alus ning gregetke kowe iki. Ora urung kudu idak-idak nganti ajur luluh. Kula nyuwun pangapunten Paman Narpati. Nyuwun pangapunten apa? Ora urung kowe iki mung gawe jengkele wong tuwa, gawe muntaping wong tuwa. Apa njaluk tak sampurnake kaya bapakmu Kakang Narpati Sugriwa? Yayi Narpati ingkang lerem to Yayi. Nyuwun pangapunten dalem sewu pukulun. Wah. Angka menapa ingkang abdi paduka. Pun Jayanggoda menika wontenipun namung gregetke pikire wong tuwa. Ya wis Yayi, ora perlu ngombro-ombro damar mancung. Jareng para Yayi kudu ngleremke penggalih. Inggih. Anggoda kawula nuwun wonten pangandika ing adawuh. Rening pamanmu Narpati ora saguh nampa makutha. Kagungane Prabu Dasamuka. Lah saiki ingkang luwih wigati karepmu piye? Makutha ingkang kula boyong saking negari Ngalengka menika ugi sanes tanggung jawab kula. Mila saenipun namung kedah kula dawuhaken wonten samudra menapa dipun besem ngaten kemawon ingkang langkung prayogi. Yayi Gunawan, nuwun wonten pangandika ing adawuh mrene Yayi. Kula nuwun nggih sendika Koko Prabu. Yayi Narpati Sugriwa ora saguh nampa punjungan wujuding makutha kencana. Saka penemumu piye, Dimas Gunawan? Kula nggih kepareng munjuk atur, Koko Prabu. Iya, Yayi Gunawan. Mliginipun kula badhe rembagan sawetawis kaliyan ingkang abdi pun Jayanggoda. Ya tak sumanggake. Mengko to anggir Jayanggoda nuwun wonten pangandika ngadhawuh Paman.
Sliramu bisa kasembadan. Boyong Makutha kagungan iku Prabu Dasamuka. Engga kok boyong tumeka ning tlatah Pancawati. Kawula nun inggih. Niatmu arep kok caoske marang ramamu nanging ora bisa tinampa kanthi becik. Kula nun inggih mekaten. Lah saiki ngene. Supaya kahanan kuwi bisa tentrem. Ora perlu kowe duwe pepenginan arep nyaoske pisungsung wujuding Makutha ana ngersane wong atuamu Kakang Narpati Sugriwa. Rening kowe kuwi ana ing kene minangka dadi pendhereke pukulun Prabu Bathara Rama. Kowe tekan negara Ngalengka merga kowe ngelingke Prabu Dasamuka supaya Kaka Prabu Dasamuka tumuli ngundurke Dewi Kanwara Sinta ana ngastane ingkang sinuwun ing Pancawati. Sinajan budhale ana ing negara Ngalengka kuwi mung karepmu dhewe, nanging rening kowe wis ketemu karo ratu ing Ngalengka, padha karo kowe kuwi dadi dutane Prabu Bathara Rama. Lah rening kowe dadi utusane Prabu Bathara Rama. Apa sing kok gawa saka Ngalengka kuwi kudu tok caoske ana ngersane pukulun Prabu Bathara Rama awit kuwi pepundhenmu. Menapa mekaten paman? Iya, kuwi ingkang luwih prayoga. Merga Purbawasesa bab mubahmu si ing swasana sak kiwa tengene Pancawati engga tumeka ana ing lalat dan Guwa Kiskendha kuwi paribasan dumunung ana ing pangaribawane Prabu Bathara Rama. Sinajan to ingkang menang nglenggahi Guwa Kiskendha kuwi pamanmu Narpati Sugriwa. Nanging kabeh dumunung ana Purbawasesane Prabu Bathara Rama. Jer pamanmu Narpati Sugriwa wis pasrah bongkokan, pasrah pati urip karo pukulun Prabu Bathara Rama. Mula kepitung Makutha ingkang kok gawa saka negara Ngalengka kuwi caosna ana ngersane ingkang sinuwun. Kagiatri sang kapirangmu rinangkul kinempit kempit. Menawi mekaten leres aturipun Paman Gunawan Wibisana. Jer anggen kula melampah menika nglabuhi utawi nglabeti paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mila Makutha Kencana ingkang kula boyong saking negari Ngalengka kula caosaken wonten ngersa paduka pukulun Prabu Bathara Rama. Dadi Makutha iki kok pasrahke marang ingsun, kula nun inggih mekaten. Iya, ingsun tarima. Tegese Makutha iki wis dadi Purbawasesaku, kula nun inggih. Kowe nekseni Yayi Narpati? Inggih, kula nekseni. Bilih Makutha sampun dumunung wonten Purbawasesa Paduka, sampun dumunung wonten Panguwaos Paduka. Nek ngono rening pusaka iki wis bisa direbut saka tangane Dasamuka. Lan wektu dina iki wis dicaoske ana ing ngarsane ingsun, tegese wis sah kahanane. Iki wis dudu darbeke Dasamuka nanging kagungane ingsun. Inggih, kula nekseni. Nek panjen kowe wis nekseni, saiki aku arep ngetokke rasa tresnaku karo kowe Yayi Narpati. Makutha Kencana iki tak paringke marang Yayi Narpati. Yayi Narpati kudu saguh ngagem Makutha iki. Iki dudu makutrane Dasamuka, nanging wektu dina iki Makutha kagungane Prabu Bathara Rama. Anglir bawaning kang sinumwadi jagat kinarya momor. Jagat Dewa Bathara. Iya. Menawi mekaten sendika ngestokaken dawuh. Kowe kudu rila
aja duwe penganggep nek iki barang culungan. Iye, mboten. Menawi wau tesih ngraosaken ngaten ning nek menawi sakmenika sampun pitados menawi menika dumunung wonten panguwaos paduka. Tenan lho, dieling-eling lho. Iki wis barang resmi sing kagungan pun Kakang. Inggih. Gelem nganggo ora? Purun. Ya sing galagemen. Yes, nika ngestokaken dawuh. Wis kono enggal diagem, dipacak muga-muga ora gegeden ning ya ora sesak. Ih, matur nuwun. Ngaturaken sewu ageng panuwun pukulun. Iya. Wis ora sah perlu menggalih werna-werna. Piye Nyai Narpati? Menika kula raosaken kok teko pas. Menika lobok nggih mboten, miting sesak nggih mboten. Ora ketingal pas to. Saking wingking dos pundi? Ya kaya prayoga. Menika dipun nggih sekeca matur sembah nuwun nugraha peparing paduka. Iya Narpati. Lah ngono kuwi katon saya mencorong buayane Yayi Narpati. Piye Gunawan? Aku piye Gunawan? Iya benten kawontenanipun lajeng ketingal saya muncer ngaten. Wah, iya. Mekutha emas kok. Lah inggih, dasaripun yasanipun saking Alengka. Lah. Ngelingke kuwi meneh. Tak copot lho iki. Nggih sampun dipun agem mawon mboten perlu dicopot. Matur sembah nuwun Koko Prabu peparing dalem Makutha dhateng ing rayi. Iya Yayi Narpati. Ning lehmu matur nuwun aja ming karo aku. Lajeng kalian sinten? Lah ya kudu matur nuwun karo sing gawa Makutha iki sepisanan. Kula kedah matur nuwun kalian anggota. Lah iya wong sing nggawa ki anggota kok. Nek perlu karo njaluk ngapura mergo kowe iku wong ora ngerti tenane ning sok kesusu nesu kowe iki senengane ming ngono kuwi. Watakmu sing elek iki ya ming gampang nesu ngono kuwi. Anggere nesu terus ora gelem melu tata-tata gamelan. Merem sak nggon-nggon. Watakmu sing elek ya kok ngono kuwi. Iya. Ya sing gedhe pangapuramu ya aku. Teku dilarene wae. Lah aku malah ora ngerti. Wae ora teng wingking kula. Lah ya mau nang mburimu. Nanging kok piyambakipun lajeng boten ketingal. Tentu panjenengan prisa awit panjenengan ingkang majeng mriki kula majeng mrika. Menawi piyambakipun kesah panjenengan kedahipun prisa. Ning aku ora prisa. Wah, mokal menawi panjenengan boten prisa. Lah wong anggota menapa wonten wingking kula, ning aku ora geblerengen Mekutamu. Alah. Mencorong apa Diwaji? Iya mencorong ngarang Makutha Kencana kok. Upaminipun dipun cet ngaten dos pundi? Ana emas kok dicet di kepiye ya ora prayoga. Ya sapike ngono kuwi Makutha ki ya pancen mencorong. Mongko dasare kuwi pinatik nawarna tegese direngga nganggo inten berlian sak nggon-nggon tanpa wilangan akeh nyamate uga barlian sak kenthos gedene iki lho. Wah. Ning menika kinten-kinten namung mitasi menapa saestu? Kepiye Yayi Gunawan? Piye Gunawan kira-kira iki barang tenan apa ora? Yasanipun Kanjeng Koko Prabu Dasamuka menika tentu perkawis ingkang nyektos menika berlian saestu wong rumiyin ingkang dipun dawuhi niti prisa berlian saestu menapa mboten menika kepetan kula dados kulatur pitados kemawon mboten wonten yasanipun Koko Prabu Dasamuka namung sak-sakipun mboten wonten ya wis rasa gedawa-dawa ngetok-etok
Yasanipun Koko Prabu Dasamuka menika mesti barang sak nyektos. Njuk isin to aku le nganggo iki jurane. Marai tingak-tinguk le ku nganggo. Panjenengan ya aneh kok dadak menggalih werna-werna. Nggih, Koko Prabu. Kula badhe rembagan kalian anak kula Anggoda. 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 Kula. Rene. Katimbalan ingkang sinuwun. Menapa leres panjenengan dalem Gusti kula ingkang sinuwun nimbali ingkang abdi Anggoda. Sing arep rembugan bapakmu. Saya sing arep rembugan. Gregetke suwe-suwe. Anggoda nuwun wonten pangandika ing adhawu. Makutha Kencana wis tak agem. Makutha Kencana wis tak agem. Kuwi nggambarke nek pancen impenku kuwi impen ingkang kadoro dasih. Wektu kang wis kepungkur Jawata Minulya paring nugra marang aku ketoke kaya aku kuwi nampa sasmita weruh kaya cething medhun saka Dirgantara mencorong mawa cahya. Cething medhun saka kayangan kuwi ketok mencorot. Bareng saya cerak karo aku, cething kuwi mau terus kaya balik sing maune bolongane nang jero, terus bolongane sing nang isor. Lah kok terus tiba nang mestakaku, maplek. Tak gerayang, cething digawe saka cethinge iku digawe saka pring. Oh ngaten. Lah kuwi jebul kadoro dasih. Ora nyono babar pisan nek aku arep nampa nugraning Bathara diparingi Makutha Kencana endahe kaya mengkene. Dadi saurunge aku nampa ki wis wangsit ki wis teko sik ngono. Wangsit ki wis teko sik, mula kowe aja gedhe rasa. Aja gegeden rumangsa nek kowe ki munjung wong tuwa jane wangsite ki wis teko dhisik. Dadi upama kowe ki mau ora nalang ora dadak ngluruk nang Alengka, ora kok rewangi ngrebut saka tangane Dasamuka, Makutha iki teko dhewe. Mesti wis bakal teko dhewe, banjur mapan dhewe jer nyatane epas. Ora sesak, ora lobok. Kuwi tegese pancen wis kudrate pinesti kudu aku sing duweni Makutha Kencana iki. Ilah-ilane njaluk ngapura lan kudu matur nuwun karo sing gawake. Oh iya, Dika ngetokake dawuh. Anggoda, kula wonten dawuh. Sinajan ana wangsite. Ning nyatane wong sing gawake iki kowe. Aku matur nuwun karo kowe lan sepira keluputanku aku lesok kasar karo kowe. Aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Makutha menika tetep paduka ingkang agem. Ya wis matur nuwun. Ya, matur nuwun tak nggone. Cekap ngaten Bu Kulun. Lah kowe wis trima urung Anggoda? Nggih sampun. Mangkin menawi kathah-kathah pengendikanipun mindak malah Paman Narpati ngraosaken lingsem. Kok lingsem kepiye? Lah iki mangke lajeng kengetan menawi menika namung Makutha ling ngrebut menika wau. Ora usah kok omongke. Lah aku isin ling nganggo. Ning dasare iki rak peparing dalem ngono. Dadi kowe kementusan ya ora iso wong iki paring dalem kok. Aku lak ora saka tanganmu langsung, ning saka ngersane Kang Sinuwun. Atujono Gunawan pinter ngiyak-ngiyuk rembug. Lah nek ora aku tetep moh nampa iki. Isin tenan kok aku. Tenan iki. Darani seneng ngono kok tok punjung kok ngene iki. Isin aku. Aja ora digorekke rembug. Awit korek-korekane Gunawan aku abot nampane iki.
Matur sembah nuwun Koko Prabu. Iya Yayi Narpati. Lah ning sawetara kahanan tata titi tentrem wanter dawuhipun Kakang. Pun Kakang wektu kepungkur wis sarembug wis bebarengan karo Yayi Gunawan Wibisana. Ngrembug perkara lelakon ingkang bakal tumeka. Inggih Koko Prabu. Miturut penemune Yayi Gunawan Wibisana. Nek pancen mengko arep ngluruki lan ngedekake umbul-umbul utawa gendera perang. Ora enteng nyangga lan ngadepi senopati-senopati saka negara Ngalengka Diraja. Mula kang saka iku Yayi, wiwit wektu dina iki jeneng sira Yayi bebarengan karo putramu Anggoda, putramu Senggana. Uga kabeh para pendherek ingkang gamben-gamben antarane Susena, Sata Bali, banjur Indrajanu, Rawun, Kapimendo, Yuyu Rumpung, Jaya Minarda sak panunggalane dawuhana supaya meranata baris lan gladi marang kabeh para pendherek awit wurung ora wurung pecah perang Giryantara mesti bakal dumadi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduan rimang lir-lena tanpa kanin. Kula rugi lajeng kersa dalem kados pundi menawi sedaya pendherek sampun tata-tata. Yen para pendherek wis siaga tata-tata sak wanci-wanci methuke barisan mungsuh saka Ngalengka Diraja. Mung kari nglirik marang kahanan merga ingkang mangerti bab tekliwering negara Ngalengka ku Yayi Gunawan Wibisana. Mula jeneng sira ya mung kudu percaya karo penemune Yayi Gunawan Wibisana. Iya, sedika ngestakaken dawuh. Gunawan, kula Sang Narpati. Kowe sing luwih ngerti perkara iki. Sinajan to ingkang sinuwun wis masanggrah ana ing Mangliawan. Uga sawetara prajurit wis andher ana ing Swelagiri. Sesuk nek kahanan saya ngangsek saya bebayani, kowe aja nganti adoh-adoh karo aku. Kula niki sindika ngestakaken dawuh. Temtu kula kalian Kang Mas Lesmana Widagda ugi anggir Senggana tansah caket kalian Sang Narpati mergi ingkang penang dawuhaken dhateng sedaya para pendherek menika inggih namung paduka kalian Kang Mas Murdaka inggih Kang Mas Lesmana Widagda. Iya Gunawan. Lajeng Koko Prabu keparingipun kados pundi? Ndadekna sumurmu Yayi Gunawan lan jeneng sira Yayi Narpati. Kanggo ngadepi perkara ingkang wigati, ingsun nedya munggah kayangan Junggring Sloka nyuwun diparingana panjang yuswa saka ngersane Hyang Siwah Boja supaya bisa pratitis nggonku ngayomi kabeh para pendherek. Mula mangsa borong sak pungkur ingsun kudu kuwi tata-tata bebarengan karo kabeh para wadyabala pendherek ngenteni nganti aku kundur saka kayangan Junggring Sloka ngadhep ana ngersane Pukulun Liwang Jagat Giripati. Ih, menawi mekaten namung sungkeming pangabekti kula ingkang lumiring laksitanipun Pukulun Prabu Batara Rama Yayi Narpati ya. Wis Yayi Gunawan pun Kakang munggah kayangan Junggring Sloka luwih dhisik. Kula niki namung sungkem kula ingkang nderek tindak paduka Koko Prabu Batara Rama Yayi Gunawan Wibisana ya.
laju tindake Prabu Bathara Rama ingkang keparira ngarsa sowan wonten ing kayangan Junggring Saloka. Datan kawarna bidalipun Prabu Bathara Rama bocah ingkang satata lenggah wonten ing kayangan Junggring Saloka. Tetungguling para yang Nirbayadi kepareng lenggah wonten madyaning Bali Marakata. Nalika semanten nampi sowanipun Narendra saking negari Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ana kepareng karsa-arsa Rukming Daya alun pangudas maraning driya. Rire Sarda Palwana ting ranu dresing karsanira dening kanyut manis eling lira Gusti Woing kamal mirah ingsun Ngajualadi Sangayu Palungguhan Ulun Kakang Bathara Narada Merkencong marudaya ngolot-olot ya. Wenten penampi Adik Guru. Kakang Narada kalenggan puniki saklebetipun Kakang Narada kelayan ulun sami satata lenggah wonten ing Bali Marakata. Boten badhe sisip ingkang dados pandulu ulun menika ingkang wayah Ngalengka minggah kayangan Junggring Saloka Kakang Narada. Olot-olot ya. Kula niki leres menika titah kenakian Dasamuka ingkang abiyantara.
Bila sampun ngantos dipun rendi-rendi perkawisipun, prayogi sowanipun ing wayah Dasamuka lajeng dipun dangu gadah sedya menapa minggah wonten kayangan Jungkring Sloka. Kakang Narada nggih. Kados langkung prayogi. Yen ngaten Kakang Narada lenggah wonten ing caket Palenggan Ulun kajengipun Dasamuka kepara majeng anggenipun sumiwa ing ngarsa ulun. Nggih, langkung prayogi. Ya dewa yang nonton wong aprang tias padha sarasaran. Manglayang ing akasa Dasamuka nuwun wonten pangendika ing adhawuh kalenggan iki jeneng kita ngadhep ing pangayunan ulun lamun ta ulun prisani kaya dene sigra mawa gita kang dadi lakumu pratandha yen ta mawa wigati tekamu bayana wigati apa ingkang kita kersakake. Ih kepareng matur wonten Resa Paduka pepundhen kula pukulan Hyang Jagatnata. Iya Dasamuka. Sowan kula wonten ngarsa Paduka. Purwane ngatur kepareng kula nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping padha mawantu-wantu. Ya ulun tarima. Salajengipun sak sampunipun kula saged tinampi sae wonten ngarsa panjenengan pukulun Hyang Jagatnata. Waleh-waleh menapa pukulun? Sak sampunipun Prabu Bathara Rama kasembadan gelar tambak tuwin sampun saged nyabrang dumugi wonten wewengkon negari Ngalengkadiraja sakwadya balanipun. Menika minangka pratandha bilih boten dangu malih temtu badhe wonten perang ageng antawisipun kula sakwadya bala kula andhahan kula sedaya kaliyan Rama Wijaya saandhane. Mila pukulun kula saderengipun angayati tuwin angayai perang ageng lumawan Rama Badra sakwadya balanipun kula sowan wonten ngarsa Paduka pukulun Hyang Jagatnata namung badhe nyuwun dipun paringana srana supados kula saged panjang yuswa. Kula nyuwun dipun paringana umur 7 serut 7 perkutut 7 sigagak 7 siwalan menika ingkang kula suwun pukulun. Kadgadeng tias risang nata dewa inggo tripandurat tan kawijil saking lisanira. Dos pundi Kakang Narada? Olat-olat ya wala menika Dasamuka badhe nyuwun dipun paringi umur ingkang panjang. Kula nun inggih kepara nyata Dasamuka kita nyuwun diparingi umur dawa. Iya. Apa ingkang kok jaluk mau? Kula nyuwun dipun paringana 7 serut, 7 perkutut, 7 sigagak, 7 siwalan. Olat-olat ya wala ora karo-karuan. Sedeng sak serut berkutut sak serigagak siwalan kuwi wis dawa. Lah kok penuwunmu 7 serut, 7 perkutut, 7 sigagak, 7 siwalan. Lah apa ora rusak jagatmu? Mboten. Kula kepengin dados mustikaning Narendra. Seranganipun kula saged dados Narendra ingkang jentara. Narendra ingkang menang dados kiblating para ratu Binathara ing sak jagat Pramudita.
ing mapan wonten lumahing bumi kureping langit menawi kula kaparingan panjang umur, panjang yuswa. Mila panuwun kula inggih menika wau 7 serut, 7 perkutut, 7 sigagak, 7 siwalan. Das pundi Adi Permesti? Kakang Trada, napi ngengeti dosa muka menika wiwit alit sampun remen prihatin. Menapa prayogi lamun ulun pinangkani dados panyuwunipun kula sumanggaaken Adi Permesti Brara Guru. Borong keparingipun Adi Permesti Brara Guru. Nggih Kakang Trada yen mekaten penyuwunipun Dasamuka badhe ulun sembadani. Dasamuka kula wonten dawuh penyuwun kita bakal ulun udaneni. Mara majuwa bakal tak paringi daya pangaribawa 7 serut, 7 perkutut, 7 sigagak, 7 siwalan. Sendika ngestakaken dawuh pukulun kepareng kula nampi nugra saking Arsa Paduka. Wah, Yai. Kasumbadan kita nampa kanugrahan peparing ulun kabeh kang kita suwun wis ulun sembadani. Ih, dados sampun cetha penyuwun kula menika manjing wonten ing jagat kula. Iya wis ora perlu jeneng kita was kuwatir. Ih, matur sembah nuwun menawi mekaten sampun cetha perkawisipun. Rening sampun kaparingan mindhaking umur utawi kula saged kaparingan panjang yuswa kados sing kula aturaken 7 serut dumugi 7 siwalan. Kepareng kula lajeng nyuwun pamit wurung boten wurung kantun ngentosi sak gebyaring tatit sak siliring bawang perang ageng Giryantara tentu tumuli saged kasumbadan pecah. Mila pangestu Paduka pukulun Hyang Jagatnata kula suwun ngayomana kula sarta sedaya para putra-putra Ngalengka miwah para wadya bala sedaya. Iya Dasamuka ingkang prayitna ngati-ati muga-muga lebda ing karya. Matur sembah nuwun. Pukulun Sang Hyang Trada kepareng nyuwun pamit madal pasilan nyuwun tambahing pangestu. Ya Ger ingkang prayitna ngati-ati. Matur nuwun sepisan malih pukulun. Iya Dasamuka. Wah, Yai. Kados pundi Kakang Trada? Panyuwunipun Dasamuka 7 serut 7 berkutut 7 sigagak 7 siwalan sampun dipun sembadani kula nuninggih. Nanging menapa menika mboten badhe mbebayani. Adi Permesti menapa kesupen. Dasamuka menika tumindakipun tumuju dhateng perkawis ingkang boten prayogi. Lampah ingkang angkara murka.
watakipun murka, budinipun candala. Menika menawi dipun paringi panjang yuswanipun tentu badhe damel kerisakaning jagat. Lah lajeng menapa ginanipun perbawaning Wisnu kedah tumurun wonten ing Ngercapada supados damel tentreming bawana tuwin rahayuning jagat. Kakang Truda, menapa iki? Sampun Kakang Truda mbuya perlu menggalih perkawis nganten menika wau. Kakang Truda kantun meresani kawontenan. Bab menapa? Bab ingkang pambeganipun Angkara kalon kalian pambegan ingkang rahayu, pambegan ingkang utami menika badhe menang ingkang pundi? Lah Wisnu badhe menang kados pundi menawi jernyatanipun Dasamuka sampun kaparingan panjang umur kados mekaten menika. Wisnu tumurun sampun boten wonten dayanipun, upamya wonten temtu kecipuan mengsah kalian pun Dasamuka sampun mangke dipun tingalike mawon Kakang Truda. Ya dewa ya nonton wong aprang tias padha sarasaran. Manglayang ing ngakasa tanpa antara dangu ora kaya menapa suwane Prabu Bathara Rama. Bagya sak prapta kita Rama Badra kula nuninggi pangestu paduka kula niwang jagat nata pinantu karaharjan sowan kula pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tarima kita nyaoske pangabekti ora liwat amung lumunturing astuti ulun kita tampa sangeting pamundi kula pukulun prayogakna ngadhep kita sampun boten kirang setunggal menapa. Nger Bathara Rama diprayogake lenggahe inggih sendika ngestokaken dawuh pukulun Bathara Narada. Sawise satata lungguh ngadhep oning pangayunan ulun Rama Badra mengku karep apa jeneng kita sumengka munggah kayangan junggring sloka suwana ning ngayunan ulun apa ingkang bakal kita suwun ana ing ngarsa ulun. Iwaleh-waleh menapa pukulun yektosipun boten perlu kula munjuk atur ing kathah-kathah jer paduka sampun prisa sakbadhanipun diajeng rekyan Warasinta uwal saking tangan kula ical wonten madyaning wana Dandaka awit saking pakartinipun Dasamuka mewah wekdal kepengker ingkang wayah sampun budidaya utusan pun senggana supados ngelacak icalipun diajeng rekyan Warasinta kasunyatan mapanipun wonten ing negari Ngalengka. Saksampunipun ngertos menawi mapanipun wonten Ngalengka lajeng adreng keparingipun para pendherek sedaya bilih kedah lajeng dipun tungka kedah dipun luruki wonten ing negari Ngalengka temah kasembadan sedaya para pendherek ngiyasakaken tambak Situbanda sampun dumados kula kalian para pendherek saged dumugi wonten wewengkon negari Ngalengka sawetawis mapan
wonten ing Mangliawan kalian saperangan wonten ing Suwelogiri. Ya, wurung tan wurung tentu badhe campuh perang antawisipun pendherek kula kalian wadya balanipun Dasamuka. Mila pukulun rening kula ngadepi perkawis ingkang wigati, perkawis ingkang boten enteng. Kula merlokaken sowan wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun namung badhe nyuwun dipun paringana panjang yuswa. Persasat kula nggadahi panjang yuswa, 7 serut, 7 berkutut, 7 sigagak, 7 siwalan. Sinawang wastu gumawang sangyan ingkang samiya nangkil wadya gung tanpa sabawa. Rama Badra nuwun wonten pangandika ing adhawuh. Kita bakal nyuwun umur ingkang dawa. Kula nggih mekaten. Aduh, nggih. Waleh-waleh apa? Umur dawa 7 serut, 7 berkutut, 7 sigagak, 7 siwalan wis kebacut tak paringke marang Dasamuka. Lah nek pancen jeneng kita keduga, jeneng kita Sembada, Dasamuka tututana, jaluken umur ingkang 7 serut, 7 berkutut, 7 sigagak, 7 siwalan. Yen bisa kasembatan njaluk umur karo Dasamuka ingkang wis tak paringi prabawaning 7 serut sak panunggalane, kita yekti bakal bisa panjang yuswa. Kang kedurungan panjang yuswa dudu kok Dasamuka nanging jeneng kita. Menawi mekaten randhat ing dados lampah kula Pukulun. Pancen mengkono, nanging isih ana lan isih bisa waton kita Sembada njaluk saka tangane Dasamuka. Pangestu dalem kula suwun keparenga kula lajeng nungka lampahipun Prabu Dasamuka. Mugi-mugi saged kasembatan 7 serut, 7 perkutut, 7 sigagak, 7 siwalan dumunung wonten gesang kula Pukulun. Ya, ingkang prayitna ngati-ati. Pukulun Sang Hyang Narada kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Ya, nggih Rama Badra, ingkang prayitna ngati-ati ya, nggih. Monggo ngayangan Kakang Bruto. Monggo kula dherekaken iki. Yes tungkara maneh raja diwaku jagat. Wuih. Kasembatan aku nampa ganjaran saka kayangan Jungkring Sloka. Rening Dasamuka wektu dina iki wis diparingi umur dawa. Aku diparingi umur dawa dening Pukulun Hyang Jagatnata. Ora ana titahing Bathara sak lumahing bumi kureping langit ingkang bisa nyirnake Dasamuka. Cedhis Rama Wijaya sak wadya balane ora wurung mesti lebur tumpur mati saka tanganku. Lega rasane atiku medhun saka kayangan Jungkring Sloka wis dothong-dothong gawa nugraning Hyang Widiwasa lumantar Pukulun Hyang Jagatnata.
Ora perlu aku kesuwen mapan ana wewengkon kayangan Jungkring Sloka. Prayoga aku tumuli kondur ning negara Ngalengka. Sak wanci-wanci Rama Badra ngebiyuki Bathang Siyuta ora gigrek aku. Mungsa menango mungsa karo aku wong-wong Pancawati. Oh, ya iki. Warnanipun kaki-kaki pikun ingkang sampun tanpa wicalan kathahing umuripun gesang wonten ing jagat ngantos rumaos jeleh nyuwun margining pejah nanging dereng keturutan dereng kasumbadan mongko awak sampun saya risak ngadeg mboten saged namung brangkang-brangkang kemawon mboten saged tebih sak kelangkung grantes sak kelangkung susah uriping jalma kados candraning kaki-kaki pikun kepareng rukming doyalun pangudas maraning driya ayo dewa kula nyuwun margining pejah dewa kula sampun jeleh gesang wonten ing jagat raya umur kula sampun ngantos kesupen kula gesang wonten ing jagat ngantos boten celemen kula nyuwun dipun kukuta jagat kula oh dewa kula nyuwun margining pejah tak rewangi ana tengah dalan ngene iki mbok menawa ana apa ya gajah liwat apa ya celeng liwat nek do nunjang aku karepen aku ajur aku temenganing pati kanthi mengkono aku rumangsa tentrem timbang awakku rusak niku ora mati-mati oh dewa kula nyuwun margi ning pejah sapa iki ana wong brangkang-brangkang. Oh, ya ini. Kaki pikun kowe brangkangan nang tengah dalan apa sing kok karepke jaler kula niki lho aku ki takon kowe kok nang tengah dalan ki duwe karep apa pun ket wau leh kula teng mriki pun ket wau malah pun ket wingine napa ket sesuke piye to gunemane iki
Kowe iki krungu apa ora? Jawah wau. Ning nggih ming sekedap. Nggih ming sak grambyangan ngoten. Wah, nek ngono terangane wis ora krungu, mergo saking tuane. Kaki pikun. Kula. Kowe kok berangkangan kaya ngono kuwi? Sebabe apa? Aduh nyuwun ngapunten. Kula niki kepengin ndang temekaning pati nika mboten saged kasembatan. Mongko umur kula menika sampun kathah sanget. Umurmu wis pira? Apa wis 90 kliwat? 90 pripun? Nek ming kalih belah mon punjul kalih belah piye? Nggih karo belah taun niku punjul. Wong jaman Gunung Merapi jebluk. Sing nalika semanten ngelepi desa ngadesa nika kula pun kuat nyunggi tela sak keranjang. Wah, jur taun pira kuwi? Ngapunten nika wong kahanan ki tesih sepi. Dereng enten wong duwe tanggalan barang dadi mboten ngerti. Kriyen niku ora mboten enten tanggalan. Ning pokoke ming kula niku wis kuat nyunggi tela ngoten. Kowe kuwi? Nggih. Wah, umurmu wis akeh tenan. Kathah. Mila kula ngantos kepengin pejah ning dereng saged kasembatan. Jenengan sinten, Mas? Aku nggih. Kok sandangane sae. Aku Ratu Ngalengka Diraja. Oh. Sing duwe omah teng Diraja, nggih. Ngalengka Diraja. Lah, Ngalengka Diraja. Ngalengka Diraja. Kula dereng nate ngertos kok niku. Ora kaki pikun. Pripun? Nek umurmu kowe sokeh, lah terus kowe kuwi anak-anak ora? Oh, anak-anak kula niku pun telas. Kula niku gadah anak sekawan ngantos pun telas. Putu-putu kula tesih nggih nek sakniki niku pun dugi putu wareng udeg-udeg gantung siwur niku pun tesih. Lah niku kula niku wis duwe putu gantung siwur pun kula tesih urip ngaten iki. Ning anak-anak kula dhewe malah pun mboten enten. Mantu kula nggih pun telas. Sing pernah putu-putu pun tek dadi sing isih urip niku nggih udeg-udeg gantung siwur. Ning nek wit putu buyut canggah wareng niku pun telas sedaya. Wah, dawa tenan umurmu dawa. Pancen panjang saestu umur kula. Oh, dadi nek ngono kowe mbiyen ya duwe bojo. Gadah, yen gadah. Rabi ping pira kowe? Nek mboten lepat ping 13. Lehmu rabi kuwi? Nggih, ping 13. Wah, lah nek ngono tedak turunmu ku akeh banget. Kathah wong ngantos dados sak pedukuhan. Sak pedukuhan ku namung anak kula piyambak. Wah, ora patut. Umure dawa, tedak turune akeh. Lah biyen rikala kowe iku isih enom, biyen gaweanmu apa? Waleh-waleh menapa? Janipun kula menika rumiyin tak wiyaga kula menika. Sok nabuh gamelan. Nggih, sok nabuh gamelan. Dados bojo kula ingkang sepisan manen menika sinden rumiyin. Wah, jamanipun menika jan rumiyin sinden menarik menika. Rumiyin ning nyambut damel nggih tesih kula teraken ngangge androng rikala semanten. Jaman kuno nggih. Menika bojo ingkang sepisanan lajeng gadah bojo malih. Wayuh, mboten pejah. Tahun pejah lajeng kula
rabi malih. Rabi meneh nggih. Ya sinden meneh nggih ning rondo. Lajeng kasubadan dados tunggal kalian kula lajeng anak-anak ngantos 3. Lha nggih gantos malih sebabe lha ya sampun langkung saking 12 taun tawi ketan taun anggenipun emah-emah anak nggih sampun piyambakipun sampun pejah ngati. Lajeng kepeksa nggih kula rabi malih mangkaten dados wong sawangsul ning saya dangu menika kok kula niku rasane ora seneng. Umur dawa niku kaya ngapa kula le mikir biyen kepengin duwe umur dawa ning bareng keturutan umur dawa mboten mati-mati ning kula ya ora ndek kekuatan ngeten iki pripun. 100 tahun punjul umurmu. Nggih. Wah. Mongko nek pitung serut, pitung berkutut, pitung sigagak, pitung siwalan kuwi terus pirang atus tahun. Wah. Upama aku nyawang kaya ngono kuwi. Lah kok gila aku. Upama aku sing ngrasake kaya ngono kuwi ra ya tobat kuwi. Aduh, mati aku. Ngopo kowe iki? Pegelinu boten umum rasane ora karu-karuan. Aduh, mati aku. Kowe ngrasake apa? Pegel-pegelinu kabeh awakku lho boten penak blas. Kula mang tulungi, Mas. Kon ngopo? Kula ajeng nguyuh. Nguyuh nggih. Adate piye? Nggih mengeten iki mawon. Lah kene kok dadak njaluk tulung iki piye? Ayo wis ngono kuwi wae, wis apik kok dadak. Wah. Kepethuk wong kok aneh-aneh wae. Aduh mati aku. Oh Dewa, kula nyuwun pejah Dewa. Kula nyuwun margining pejah Dewa. Kowe njaluk mati karo Dewa? Nggih. Oh kula nyuwun pejah Dewa. Menawi kula dereng diparingi pejah nggih nyuwun diparingi maijah. Wis kelingan kebutuhanmu. Inggih wong nika sok nek kalih kula niku gemati. Kepitung sing ngopeni kula, dadine kula niku ya seneng nek upamane cerak. Oh Dewa, kula nyuwun kawelasan Dewa. Wah. Gila aku ngrasake apa nggih dadi peparinge pukulun Hyang Jagatnata. Kaki pikun. Kula aku kuwi jatine saka kayangan Jungkring Sloka. Lah, saka kayangan Jungkring Sloka. Saking kayangan perlune napa? Aku nyuwun supaya diparingi umur dawa saka ngersane pukulun Hyang Jagatnata. Nyuwun umur dawa. Iya. Sing mangsuwun napa sebutane? Aku nyuwun diparingi panjang umur, pitung serut, pitung berkutut, pitung sigagak, pitung siwalan. Waduh, kula mboten saged gambaraken. Kula iso kaya ngeten iki merga kula niku mbiyen duwe penuwun diparingana sak serut, sak berkutut, sak sigagak, siwalan. Ming sakmen kaya ngeten kahanan kula napa malih panjenengan nyuwun pitung serut, pitung berkutut. Waduh, napa kek mboten saya cilaka sampean niku. Ya kuwi sing marak aku gila. Dipun wangsulaken wonten ngersanipun para Jawata kemawon. Panjenengan mboten ngerkaos benjangipun. Mindak kados kula niku ming sak serut men kaya ngeten kok panjenengan malah sak pitung serut. Apa rasaya ngerkoso? Bener kowe nek ngono. Lah saiki ngene wae Kaki Pikun. Dos pundi? Rening kowe ming duwe sak serut. Aku duwe pitung serut. Babar pisan tekku sing pitung serut.
pitung berkutut, pitung gagak, pitung siwalan. Pen bae supaya aku ora nandhang kacintrakan kaya kowe. Wah mboten kula mboten sago, kula niki golek dalaning pati kok malah diimbuhi niku pripun. Gelem ora gelem kudu tok tampa. Wis pitung serut, pitung berkutut, pitung gagak, pitung siwalan tak keke kowe kaki pitung. Tesmak bathuk mata mlorok ora ndedelok dosa muka kowe wis kaparingan aji pitung serut pitung berkutut pitung sigagak pitung siwalan aku sekawit rumangsa kalah dhisik nanging isih ana kabejan ingkang tak tampa aku rewa-rewa dadi kaki pikut banjur sipat kandel peparinging jawata linuwih ingkang wis kok tampa kok ulungke marang aku. Yes nek ngono pancen bejamu dosa muka arep kepiye wae mangsa menanga kowe mungsuh karo Bathara Rama. Weh dosa muka moringgal tumuleo sejatine pitung surut pitung berkutut pitung sigagak pitung siwalan wis dumunung ana tanganku. Druhun Rama Badra kowe ngapusi karo aku mati dening aku. Jae. Ah! Panuks maning jajalan ati sing iblis licik kowe Regawa. Apa abamu? Aku tumindak kaya ngene ora kok muska karepku dhewe. Nanging rening padha-padha arep nyuwun umur ingkang dawa nang ngersane Pukulun Iwang Jagatnata, aku kalah dhisik karo kowe. Nanging kawiyos pangandikane Pukulun Iwang Jagatnata, aji pitung serut pitung berkutut sak panunggalane wis kebacut diparingke marang kowe. Ning nek aku iso mbudidaya njaluk saka tanganmu ya dikeparengke. Salahku nggon ndi yen aku nyatane ora meksa-meksa malah kowe ingkang ngulungke ana marang jagatku. Nanging licik kowe Badra. Kowe rewa-rewa wujud kaki pikut. Kaya ngono kuwi salah sijining reka daya pambudidaya. Nanging aku ora njaluk karo kowe. Aku arep kok kei, aku malah ora saguh. Kowe ingkang meksa-meksa, ya wis puluh-puluh bejamu kudu kowe apa kelangan prabawane ngaji pitung serut, pitung berkutut, pitung sigagak, pitung siwalan. Druhun, ora trimo aku. Entuk tak jaluk, ora entuk tak jaluk. Yen pancen kowe bisa njaluk baline aji pitung serut tak ulungke. Janji wis sempal baune Rama Badra kiwa karo tengen. Kaganmu wis ora urung remet dadi kelaraning tangan kowe Badra. Ayo maju. Apa? Hei! Waduh, mati aku. Wah.
Gaganala. Nyepelekke dosa muka kowe Bathara. Rontok iki kamu. Wah! Waduh, mati. Oh! Iya. Terus.